Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bocah-bocah, ayo sinau basa Jawa bebarengan bareng Ustazah Nurul. Ing wulangan siji, ayo sinau migatake titi swara. Nak titi swara dibagi ana loro. Kaping siji ya iku swara jejeg. Lan kaping loro ya iku swara miring. Apa iku swara jejeg? Lan apa iku swara miring? Bocah-bocah, swara jejeg iku jeneng liyane swara sempurna. Apa iku maksude swara sempurna? Ya iku swara sing pengucapane padha karo tulisane utawa aksara asline. Tuladane apa swara jejeg iku? Nah, tuladha huruf A ing swara jejeg ya iku diwaca O. Tuladane kaya ngene. Sopo, kono, rojo, ulo, mongso, lan sapanunggale. Tulodo huruf I ing swara jejeg diwaca I. Tuladane kaya ngene. Bibi, pipi, siji, kemiri, lan sapanunggale. Tuladha huruf U ing swara jejeg diwaca U. Tuladhane kaya ngene. Buku, kuku, telu, bangku, lan sak panunggale. Tuladha huruf E ing swara jejeg diwaca E. Tuladhane kaya ngene. Jare, kere, kowe, tempe, lan sak panunggale. Tuladha ing huruf O ing swara jejeg diwaca O. Tuladhane kaya ngene. Soto, ngaso, sore, toko, lan sapanunggale. Bocah-bocah, apa iku swara miring? Swara miring jeneng liyane yaiku swara ora sempurna. Apa maksude swara ora sempurna? Ya iku swara sing pengucapane ora padha karo tulisane utawa aksara asline. Tuladhane apa swara miring iku? Nah, tuladha ing huruf A ing swara miring diwaca A. Tuladhane kaya ngene. Jajan, mangan, larang, lanang, kerang, lan sapanunggale. Tuladha huruf I ing swara miring diwaca E. Tuladhane kaya ngene. Salin, sopir, kulit, mering, lan sak panunggale. Tuladha huruf U ing swara miring diwaca O. Tuladhane kaya ngene. Sarung, karung, njaluk, maruk, lan sak panunggale. Tuladha huruf E ing swara miring diwaca E. Tuladhane kaya ngene.
seneng, gelem, kesel, kereng, lan sak panunggale. Tulodo huruf O ing swara miring diwaca O. Tuladane kaya ngene: rokok, kodok, mojok, bolong, lan sak panunggale. Nah, tugas ing video iki bocah-bocah gawe tabel kaya ngene. Tabel iki tulisen ing buku tulis. Tuladane kaya ngene. Saben huruf A nyebutake loro tulodo ing swara jejeg lan loro tulodo ing swara miring. Saben huruf I nyebutake loro tulodo ing swara jejeg lan loro tulodo ing swara miring. Ngono sateruse sampe huruf O yo. Nah, bocah-bocah, Ustazah Nurul ngucapno matur nuwun nggih. Muga-muga pembelajaran dino iki iso nggawa manfaat kalian bocah-bocah lan sekabehane. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.